Imam Sa'rawi, jadi ulama-ulama yang menangi wong Islam itu tertindas. Kayak apa bingungnya mereka ketika menerangkan ayat di mana kebenaran pasti menang. Kira orang rasanya jadi ulama ya. Mau anane nuntut, jare wong Islam mesti menang kok kalah. Jare duha mari sugih kok tetep melarat. Utek nuntut. Mestine iki ora dadi santri aktivis. Padahal ciri utama wali iku ora tau mu'aradhah, ora tau nentang. Wal mukhalafatu sababul firaq. Semari ra wali kakean mukhalafah. Jadi gayamu khusyuk, tapi tekem kan gak tahu khusyuk. Jadi mukhalafah berontak, bebek pangeran berontak. Ngono kancaku apal alfiah bojone elek ora trimo. Mergo dene ngapal alfiah dijajahi gurune, nek apal alfiah bojone ayu. Jebule bojone tetep lah sucune sing ijazahi bojone elek pisan. Mangkel kan akhirnya. Lah nek iki diterus-terusno hafid yo mangkel. Jare nek apal Quran uripe penak. Jebule yo ora tau. Ora tau penak. Lan kula boten ate ijazah iku kena utek-utek berontak iku malah. Pucat kabeh. Lah nek tak kok gunane duha apa ya duha wae ya. Nak gunane maca waqiah ya maca wae. Aja geman ki mono gunane. Mesti protes utek elek-elek ini pikiran. Ayo utekem lho. Lah aku niteni iki sing wali mbok ora niteni. Ana nure, mesti ana nure. Karena tadi, kalau anggere maca Quran itu sering nangis ngoten. Sebetulnya kita ini tidak butuh apa-apa, mau butuh status amanu indallah. Setelah kita amanu indallah, maka Allah mensifati dirinya bahwa Allah sendiri yang akan yukhrijuhum minaz zulumat. Itu pasti. Karena sifat Allah patil nafidah, pasti terlaksana, tidak ada yang bisa mengalahkan. Ya caranya iman gimana? Itu tadi iman itu sampai ngalami bidalail wal hujat wal barohin. Kita iman secara logika yang permanen. Mulai aku nak nyifati Allah, itu ketika Allah tidak menerangkan ilat, itu malah bagus. Misalnya Allah hanya ngendikan yuhyi wa yumit. Saya ini Tuhan, bisa menghidupkan, bisa matikan. Sebetulnya saat kita hidup sekarang, itu ya kita tidak tahu kenapa hidup. Mungkin roh nyawamu manggondi roh. Cuma kirirunya kita ini punya bahasa-bahasa sing al-asbab al-kasifah. Kalau dalam ilmu tasawuf, ilmu daftar wali itu kita ini terjebak asbab. Terus kita melok jadi goblok. Mangan ben iso urip, nyari sesuap nasi. Wong bahasane wong-wong goblok. Jadi kowe akhirnya katut goblok. Kenapa makan? Untuk mempertahankan kehidupan. Akhirnya kowe biasa untuk mempertahankan kehidupan orang harus makan. Nah, kalimat harus itu kalimat goblok karena kamu mendikte Tuhan tergantungkan oleh makan. Jadi Allah iso ngekeki urip kowe nak mangan. Jadi terus kowe akhirnya terjebak rabtul asbab al-adiyah, kamu terikat oleh asbab. Padahal syarat wali itu keluar dari itu. Kalau kowe bayangno cucu salate Ka'bah kan ra iso. Piye carane ngene? Tak kok piye carane wis malah bakal dadi wali ngono lho. Tapi nek kowe yakin pokok iso. Iku malaikat yo jagal modal apa. Jadi wis ra iso wali lah kemana ora ira wis ra iso. Jadi syarat wali itu apa menghilangkan rabtul asbab. Lah jane kita menerangno carane dadi wali ku kathah, tapi maksudnya kan gak dinyali untuk dadi. Saya terus piye ya dadi wali apa dadi wali? Dadi wali yo angel dadi apal alfiyah, apal qawaid usul fikih, apal. Emelanti, wali. Sajane lho gampang wali. Karena fakir sabar sesuai wali. Bojo judes sesuai wali. Ya masih banyak lah peluangnya, Mas. Terus dinyai tangga iki sesuai dadi wali. Lha ada wali itu dadi wali mergo dinyai tangga. Rubba asa akhbar madfu'in bil abwab. Jadi ndekne pakaiane kedual-dual raine ora jelas. Madfu'in bil abwab ning ndi ditolak. Tapi itu malah jadi wali. Ya masih banyak jalur wali yang murah itu masih banyak. Fikir sabar ning ndi disio. Bahkan bojone wae. Itu peluang itu juga perlu ada. Nah ini banyak pilihan, kayak solusi ini banyak pilihan jadi wali itu tersekadar masih banyak. Tapi kalau ini buatan gak ada kepentingan nopo-nopo tentunya kecuali li'ilai kalimatillah. Lah caranya gimana? Kalau kita ingin li'ilai kalimatillah, kita jangan batasi orang mukmin ada di mana-mana karena ini nur.
Tapi saya tidak menyarankan anak sampai di Australia itu mau potongan katut kan yono. Tapi kue nak ngelarang dosa. Piye-piye nur iku ning diwae tetep bersinar. Mau kunang sak cili-cili tetep bisa bersinar fi dzulumat ning kegelapan. Masalah iman dhewe ku wis nggawa nur. Niki perhitungan strategis lho, napa perhitungan apa? Strategis. Yus kira usah kuwatir. Engko nak imanem wis sah, iku tetap Allah mensifati dirinya yukhrijuhum la dzuluman ilan. Jadi enggak mungkin kita enggak dilindungi pangeran, enggak mungkin. Wong Allah sendiri yang menyatakan aku sing ngetokno kowe minal dzulumat ilan. Saiki bukti paling gampang, Islam ana ning Australia, ya gawanane mahasiswa PTKI, ning Korea ya gitu, ning Argentina ya gitu, ning Amerika gawanane imigran atau gawanane kiai. Gawanane imigran. Setelah jadi komunitas muslim baru kadang-kadang undang kiai. Mungkin ini gaya jari dai piye, mungkin ini tiket ditukokno, aneh-aneh, ora usah GR. Mulane ora para pangeran klira-kliru berkakan di servis. Aneh-aneh. Dai asli ini sing TKI iku. Iku asli. Gaji di urunan gawe masjid. Dia ini teko itu kok ana tiket. Iya diundang difasilitasi. Nah, berhubung dekne kiai ini terus dianggap sing paling dai. Iku nak sing kiai ra iso ngaji terus ujub tenan. Yo ruwet. Saya mau datang ke Korea itu 6 tahun. Anak-anak pengurus Korea tak bina di Jogja itu rata-rata kan Solo Raya itu ngaji salah mas kan. Kamu gaya-gaya non diundang murko populer. Itu orang tarbiyah blas, orang apa? Tarbiyah. Kalau terus nongke. Jadi ini penting. Terus, kue nak kepengen para pangeran, bayangno jadi ulama di sini. Kayak apa tersiksa? Akhirnya ulama di sini tasawuf itu menghibur diri, tasliyah, bahwa Nabi pernah kalah di Uhud. Nah uniknya Allah ketika Nabi kalah itu pakai istilah watilkal ayyam nudawiluha bainan nas. Kalau Nabi sedang kalah atau orang soleh sedang kalah itu pakai sama-sama annas. Nah itu pilihan. Ada pilihan kedua atas nama dunia. Dunia ini bukan darul iqamah, bukan darul khulud. Jika agak masalah ada orang mukmin menderita. Kalau ada orang mukmin wa ulaika humul muflihun pasti fil akhirat. Nah ning dunia ya ora tau muflihun wis buruh kere damuk bojone. Itu juga pilihan. Makanya ini tak wari ilmu tafsir ben kira ndok pinter. Lah iya misalnya wong mukmin disifati wa ulaika humul muflihun, wong sing bejo. Itu mesti kudu mbok tampil fil akhirah ning donya melarat kere. Anak wae lho ora percaya. Lho jabat RT dilorot. Niku muflihune ning ndi? Muflihune ning ndi? Lah seperti ini harus kita takwil muflihun fil akhirah. Itu ya pilihan tafsir. Engko misalnya buat ate muflih, pokoknya anggar gelem iman mesti bejo. Ketemu wong sing cangkeme elek, bejo kuning dilebab. Kula mulai cilik ya buruh nganti tuwa. Mboten kula tok, bapak kula prestasine nggih. Buruh niku mboten kula, mbah kula ya. Terakhir buruh Nabi Adam. Nah misalnya seperti itu kan ya repot kena dibantah. Makanya benar Ibnu Abbas, kalau ada dawuh pangeran pasti halan duna halin. Itu paling gampang ya seperti itu. Jadi kalau ada kondisi tertentu, misalnya orang mukmin pasti menang. Itu karwan mesti menang di akhirat. Ning dunya itu kadang Allah pakai istilah nudawiluha bainan nas. Lah Nabi itu orang paling tahu muradullah. Nabi itu orang paling tahu yang digandaki Allah. Sehingga Nabi itu kalau perang itu ya tetap takut kalah. Karena takutnya Nabi jangan-jangan ini pakai status manusia, wah repot ya. Nanggu status manusia iso kalah. Nabi pinter, usul akhirnya masyhur. Tapi kalau sampeyan dadi nabi malah ra ngarah. Gak misalnya orang nabi kan warasatul anbiya. Warasatul anbiya ku ulama jelas orang mubaligh yakin ulama, orang baligh. Mulane ana ora ulama salah biasa wae, ora ulama kok. Mungkin ku ya padha dene wong ora ulama kok mbok ulamano iku malah aneh-aneh. Sing warasatul anbiya iku ulama, ora mubaligh. Nek liyan ulama salah ben kono banyak rapati ulama. Nabi Muhammad pas perang Badar itu ngerti selerane pangeran. Wah, pangeran nganggo aku manusa repot deh. Iso wae ka? Akhirnya nganggo status nabi pembawa kebenaran. Makanya ndongane masyhur, ya Allah, jika saya kalah itu enggak masalah sebetulnya. Tapi sing roh nek jenengan pangeran grup kutok. Mboten grup BA ya grup Kanjeng Nabi. Iso bae ya grup lah cara saiki napa? Grup. Nah, tapi buatan grup A grup
Makanya dungane Nabi enten Allahumma in tuhlik hadil isaba lam tu'bad ba'dal yaum. Pun Gusti gak apa-apa grupku jenengan kalahno. Tapi nyoro lho jenengan sing roh nak jenengan pangeran niku. Sing roh nak jenengan pangeran mau grupku tok. Sekali kita mati entek, mun ra ono sing roh nak jenengan pangeran. Akhirnya pangeran maringi menang. Mergo iki hak ambek batin. Perang Uhud ora, perang Uhud ku beda. Perang Uhud ku ceritane kaya bareng perang Badar wong Islam menang. Jadi Abu Sufyan mau iduna Badr Sani. Mulane Uhud nama lain adalah Badar Sani. Jadi perang itu perang dendam. Amat baleni nang. Tak kaji Nabi aku muni, yo gak apa-apa. Lagi perang utawi lu ha. Benan nas. Yo sentral aja kowe kok marahi keliru. Pokoke rungokno ae aja kowe baleni nerangno. Nah nang takok yo wis nyetel dhewe mergo nek kowe nerangno mesti salah. Mergo iki sensitif, ruwet. Tapi kalau mesti bener ya, kalau anut pangeran dalam bab itu. Jadi Kanjeng Nabi di kalam nang Uhud itu kadang Allah pakai istilah watilkal ayyam nudawiluha baina. Ke perang Uhud itu sunik kompar Abu Sufyan bareng kalah itu. Baleni lewat, yo. Kapan yo melane Uhud itu ning tarikh dene Badar Sani. Padahal panggonane ning Uhud tapi iki seri aja. Kayak kowe saiki melarat itu kan sak seri terakhir ora ya. Jadi halan duna halin. Nah, begitu juga Nabi. Misalnya Nabi donga Allahumma ahyini miskinan wa amitni miskinan. Itu ya halan. Satu kondisi. Tapi dawuh Said Zabidi mawas kena anut hadis yahyini miskinan secara goblok wamuk dunia akhirat. Jadi Said Zabidi duka. Kowe kok yakin nak Nabi ku mata miskinan? Kowe ku keliru. Miskinane Nabi yo halan duna halin. Wong Allah jelas ngendikan alam yajid kayatiman fa'aba wa wajadaka dhallan fahada. Terus wa wajadaka ailan fa'aghna. Akhirnya Allah itu aghnahu, memberi kekayaan. Berarti miskinnya selesai gak? Selesai wong ngalami futuhat. Kowe ora tau ngaji rasa kecangkeman. Jadi Nabi miskin yo halan, tapi akhirnya kan wa wajadaka terus ailan fa'aghna. Saya jajal maknanya alam yajid kayati manfa'a wa wajadaka terus wa wajadaka ailan Muhammad Allah menemukan kamu dalam keadaan ail miskin fa'akhna maka Allah memberi kecukupan. Lah kira-kira Allah memberi kecukupan hasola am lam yahsun? Hasola iku ana futuhat Mekah, ana Fatu Mekah. Iku sahabat sing tau melarat itu untuk bagian emas nganti gawa ora kuat. Lah iya artinya Nabi miskin ya halan duna halin. Lah muga-muga goblokmu ya ngono halan duna halin. Ora kok dieling-eling bareng ana wong kiai. Oh, di sekolah atau muga kiai. Ya repot. Gobloke iku masa lalu. Enak wae dieling-eling mek kancane. Kancane sing menangi ra mugae iku. Ya aja ngono, gobloke iku masa. Ya saiki sik ketularan sithik-sithik ngono ae. Lah nang ngono kiai ra nek dipercaya kabeh mesti tahu goblok, nek pondok tahu tangan, semacam-macam. Lha iku halan duna halin. Ya muga-muga goblok kemi apa? Halan duna halin. Lah repote saleh yo ngono iku, bedak-bedakan. Pas ngaji niki saleh, bariku yo mbok. Wong gak permanen kabeh, gak meyakinkan kabeh. Mulane ngaji, kowe ra iso sifati Nabi misalnya sufi-sufi. Nabi ku fikir ngene-ngene. Memang itu pernah terjadi, tapi akhirnya fa'azna. Dawe ithaf itu fa'azna. Nabi akhirnya diberi kecukupan. Ora kecukupan. Nabi ku di akhir 10 tahun sebelum wafat itu luar biasa sampai memaklumatkan man taraka malan fali warasati. Sing ninggal dunya wis ben diwaris anak putune. Pokoke keluargane lah. Wa man taraka dainan fa alayya qada. Sing diutang lapor aku tak. Saw, masyhur hadis iki. Dene ora ora sang gobloke wong. Lah wong wani ngomong ngono mlarat tau sugih aja, Bang. Sugih. Ah delok Abu Hurairah. Aku iku paling hafal hadis Nabi. Kena apa? Aku iku melarat isaku mangan melok Nabi. Deloki wong kak melarat ta sugih. Sugih kowe aneh-aneh. Lha ki nyifati Nabi ku fikih. Lah pancen kowe mubalek ora wong alim. Ayate jelas mbok waca bendina wa duha, pancen ra paham lho. Lah saiki nek Allah wis fahada ya khasolatil hidayah. Nek Allah akhna ya khasolal ghina. Berarti Nabi ora wong Allah sing ngendikan Muhammad itu dhisik melarat. Fa akhna terus aku maringi sugih. Lah kira-kira paringan Allah kasil ta gak kasil? Kasil.
Wes tobat yo, cangkemmu niku mare. Melarat-melarat dhewe kok madakno mbek Nabi. Nabi ku melarate pilihan, ora apa? Ora kepeksa. Pasti pilihan di dunia akeh dikakekno wong benang teh, iku pilihan. Koyo kula merakyat tok pilihan. Cara kula dadi mulya ora iso. Cuma gayane merakyat anut kowe mergo. Koyo kula ngebis ngoten pilihan, duwe mobil di supir, tapi ngebis pilihan. Kowe kan makom. Pancen kere ya. Seru repot ngaji dora khatam repot. Repot. Lha Nabi kok jare melarat nganti kabundut iku halan duna hal. Dene jelas wa wajadaka ailan fa'ala. Jadi pada akhirnya Nabi itu ngalami akhna. Meskipun akhirnya tetap fikir, tapi fikir pilihan. Ya tadi misalnya uang itu dihabiskan supaya Nabi ketemu pangeran walisa inti dinarun wala dirham. Tapi itu kan pilihan. Tapi tetap Nabi iso ngurmat Abu Hurairah, ngurmat Bilal, ngurmat Ashabis Suffah. Saiki iso ngurmat wong kere ta sugih. Sugih. Dia ngaji kok ora khatam, itu lucu kan wong-wong nak ngaji. Diceritani iku ya muni nggih, dicari Nabi melarat ya muni nggih, tapi ora iso ngumpul lho terus piye. Muni ya kok do urip aku. Ya urip ya kena nggo pidato. Sawo kari amit-amit tenan. Ya dadi kowe kudu ngaji. Dadi perang Uhud iku perang sing kadang Allah ngitunge bainan nas. Tapi nak perang Badar dari Allah itu disebut furqan. Wa ma anzalna ala abdina yaumal furqan yaumal taqal jam'an. Jadi dari awal Badar itu digo pangeran pertarungan hak dan batil. Sehingga kalau yang menang batil bahaya betul. Tapi nak Uhud itu ora. Oh, pangeran istilah perang Uhud wa tilkal ayyam nudawiluha bainan nas. Ya kaya kowe, kadang kan sugih sira salat, kowe duha terus ra sugih, kono sira tau salat, sugih. Iku padha menusane, kadang pikir aduh diitung. Wis padha menusane ben kono. Ki milih di status manusa status hak. Hak yo ora terus manusa. Lha iku nak ngaji khatam ngono. Dadi beda wong ngaji khatam bera khatam ku beda. Dadi sing warasatul anbiya iku ulama. Ana ulama sing salah iku coba tangisi, iku paling zalah kepleset. Nah orang lama salah pancen awale kan pancen ra ulama, kok ribet tuh. Maksudnya misalnya orang salah dalam satu hal, ya salah dalam hal yang lain, pancen orang. Kayak ngomong sufi sing gak tau ngaji, baru Nabi ku melarat ngene-ngene. Ya Nabi kok disifati melarat, itu maknane fa'aghna biye aja. Kena darani Nabi melarat terus kena marani fa'aghna biye. Fa'aghna mongko maringi sugih sapa pengiran. Berarti nak tetep melarat ngene, fa'aghna mongko maringi sugih sapa pengiran tapi ra kasil sugih. Lho yo kafir. Ngawur. Pengiran maringi jika ra kasil. Cok ora rodur. Ayo ke anu takut anu tongkong. Ayo jawab. Ayo anu takut anu. Enak. Ora karu-karuan. Ayo milih tiga. Ganduri sarung. Oh aneh. Budira nak subuh maca wadduha tapi ora karepe. Ngkaruan wadduha demi waktu duha. Duha itu maknanya memberi harapan. Mulane waktu yang dibeli dengan Isra. Duha itu dianggap ibaratun anil roja, jadi anil amal, jadi kabeh itu gampang diharapkan. Jadi semuanya tentang keceriaan. Nah, di antara di situ Nabi diselesaikan semua problem sosial beliau dimaklumatkan Allah itu selesai. Makanya makomnya Nabi terakhir mikir orang lain fa'amal yatima fala taghar wa amma sa'ila fala tanhar, terus terakhir wa amma bi ni'mati rabbika fahadits. Kira-kira iku nikmat fakir iku kena dicerita-critakno wong. Jadi aku takok. Dadi wis karek cerita nikmat man aku ya tau melarat tapi wis bar jong. Kan dadi iku jenenge wa amma bi ni'mati rabbika fahadits. Lah nek fakir oleh critakno piye? Lah iya sing kena diceritakno kan ngene misal aku dhisik goblok dong. Akhirnya sergap terus alim. Iku kena diceritakno. Aku dhisik fakir saiki sugih. Aku saiki bojoku sitok, saiki papat. Aja dhisik sitok saiki ra duwe. Kok ora mlebu bini mati robika. Dhisik judas saiki tambah nemen ra iso. Dadi jenenge nikmat iku selesai. Berarti sing kena diceritakno piye aku dhisik melarat. Saiki sugih. Ngaji ngono kok ora paham, nek diterangno ora. Nggo sawi ngalor gitu.
Ya jadi anggere ana cerita yo asal ijek donya ku halan duna halin. Eling-eling ku di antara pilihan takwile Ibnu Abbas. Mulane nek kanca melarat zaman sekolah ra munggah terus dadi kiai aja terus darani rasa. Aku goblok ku zaman dhisik. Saiki cek rodok tapi kadang-kadang kan ra percaya Mas kanca-kancane. Wah, kayak kanca sing ra percaya. Kok iso cek ku dadi kiai ku nak sekolah ra tau munggah. Pemene gurune ya ora trimo kok iso. Ya aja ngono, anggepe ana perubahan apa? Perubahan. Utawa ya masyarakate luwih goblok. Sajane tetap goblok, hidup di masyarakat sing sangat goblok. Iku ya mungkin. Ya. Terpandai di lingkungan. Ya terpandai di lingkungan mereka saking. Ya dong ya, jadi ngaji tafsir itu ambek ulama. Ya ambek napa ulama. Karena ulama ini sing tersiksa ambek nak ono ta'arudul ayat. Mulane Imam Suyuti debab faslun fi muhimil ikhtilaf. Muhim maknane ma auhamal ikhtilaf. Jadi zahire iku beda-beda. Kan ning Quran kan zahire beda-beda. Ada kondisi di mana orang kafir gak usah ditanya. Ada kondisi di situ disebutkan ditanya. Waqifuhum innahum mas'ulun. Ada kondisi begini-begini itu Dewi Ibn Abbas halan duna halin. Ya contoh paling gampang ya, sing kowe mesti roh itu. Yauma yafirul mar'u min akhi. Semua orang akan lari dari saudaranya, dari bapak ibunya. Tapi nyatanya ketika mau masuk surga Zumaro itu saling ketemu apa saling lari? Ketemu. Saling ketemu. Berarti Zumaron ya satu kondisi, firor ya firru ya satu kondisi. Jadi kan misalnya ono gempa, tentu pilihannya orang lari dulu, asal lari, paham ya? Yeah. Mungkin setelah reda, golek anaknya, golek ibu cucu. Ya itu kan kondisi. Terus orang menyeritakan, oh pas gempa melayu kabeh, tuh bayang no melayu terus. Lagi kok ketemu anaknya, ya melayu, ya tahu saya gue seorang kan, ya ngono. Nguntek ngono kok raiso. Dong ya, ya. Dong ya. Wah, sini uang sholat. Loh masalah aku melo isen nggo jalalene ora rene. Lho dadi guru yo duwe isen ngawur. Mulai ini ya ono goblok yo isen ngawur. Cuma aku latihan ikhlas. Akhirnya ra isen wong ikhlas. Wong ikhlas ora repot, di murid ra paham yo ra isen santai. Mulane ikhlas nek kenemenen yo dadi goblok perkara. Mulane Nabi nak gojok bener, aku pernah setuju mbek Imam Ghazali. Kabeh dikritik nek Imam Ghazali. Ya mergo ikhlas ku yo ono ngawure. Nah, mesti ono ngawure tapi ngawure ikhlas tetep apik. Lha jelas dawuh sinten Imam Ghazali sering riwayatno niki. Anna sukulluhum halka illal alimun wal alimuna halka illal amilun wal amiluna halka illal mukhlisun. Tapi wal mukhlisuna ala khotorin azim. Wong ikhlas yo bahaya. Bahayane to di murid goblok ora isin. Santai. Kan mulangnya ikhlas. Gak kasil ya apa. Wah ya repot ala khotorin azim. Dadi mulane kula niku kabeh ikhlas teman-teman yo mau. Karena kok akhirnya ra diisin. Akhirnya nak ngulang mbek ngantuk terus memeng, sepaham ra paham kok pangeran terus repot. Mana kae lho kiai ikhlas nak mulang mbek ngantuk dermemel dari alasane sing mahamno pangeran ra aku wis suwe nak ngono. Lah rai-rai ngene ra diterangno jelimet yo ora paham tenan. Wong diterangno jelimet ae ora paham. Lan kula setuju model Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ngampane ana ikhlas. Tapi nak mikir murid yo nganti nangis. La'allaka bakhi'un nafsak. Sampai Nabi ku tirakat. Aku terus dadi nabi to ora yo wong ora paham-paham. Lho masyhur hatta hamma antaradda minal jabal. Sampai Nabi ku ngandani kaum ora paham-paham nganti saku leren ta piye iki. Masih taradda minal jabal masyhur ini riwayat-riwayat. Enggak usah diterjemah taradda minal jabal. Lha iku disebut la'allaka bakhi'un nafsak. Muhlikun nafsak. Muhammad tuh coba pikir temen-temen kok nganti awakmu rusak. Di kula ora oleh misalnya mikir sama nafam terus kula kurun ora oleh, pangeran ora usah. Ora paham yo bakat to. Tapi misalnya aku dablek iki salahno pangeran, wong di murid ra paham kok gak tersiksa. Iku calon ulama ta opo? Ya tunggale kok mubalek karwan duwe urunan disangokno kok tenang iku piye. Boyo tersiksa sithik-sithik. Ya senajan to halal lebih ono tersiksane. Wong ngerti apa? Iurane udor tarian bareng kumpul dikekno ndekne dhewe nggo alpat boyo ono tersiksane to dul. Senajan to halal tapi yo duwe tersiksa.
Lha dadi kiai yo misale koyo kula senajan to goblokmu bakat misale. Yo duwe tersiksa, tapi aku iku gurune. Yo kudu ana bakhiun nafsak. Tersiksa. Senajan to tersiksa yo tetep ngene. Lah iku tekan dari pangeran sakit mek kekasih, la laka bakhiun nafsak. Mat yo pikir nemen-nemen. Tapi akhirnya terus dipikir kanjeng Nabi ku apian. Itu hebatnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Nabi ikhlasnya yo jalan, pedulinya yo. Jajal kiai agar latihan ikhlas. Tak mulang terus gremeng, bek turu. Ketakok ikhlas apa bah? Ikhlas. Mana benar digojol ke wal mukhlisu na ala khotorin amri. Mukhlis itu dalam bahaya besar. Mereka tuh biasanya ora peduli. Kenapa orang ninggali warisan anak putus kabeh pangeran ben kon. Ibarat ra dikene kopi bojone ngamuk, jare kabeh pangeran. Aneh-aneh. Jadi orang-orang wong seimbang kaya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi Nabi itu yang ngampanyakno ikhlas. Tapi Nabi ketika umatnya orang untuk hidayah atau ora pinter atau potensi neraka itu tersiksa tenan. Sampai dawuh fa wala ardo wa walhidun ummati finnar. Kalau tetap boten ridho, nah salah satu dari umatku wonten sing teng neraka. Artinya kan ini orang kok terus Nabi ikhlas jual setang. Ten rokok itu terserah lah Gusti. Meniku kaulane jenengan jen nakal tenan Gusti. Ora ana ning riwayat Nabi muni ngono iku. Lan akhir ulama kaya kula bingung. Nek ana wong salah mbek Nabi nyepuro ta ora? Mergo ape ra nyepuro Nabi dhewe gampang nyepuro. Ape nyepuro wong salah kok disepuro. Nah kira tau bingung kira ulama kok. Angel ngadepi kowe iku. Repot. Kowe ora rasane dadi ulama, dadi ora rasane bingung. Jale ana wong mek salah mek Nabi, nek ulama mesti bingung. Ape ra nyepuro sifate Nabi gampang. Ape nyepuro wong salah kok di. Kowe milih ndi? Bingung. Ulama kuwi ora bingunge. Milih ndi? Kaya kula ngene iki kan ulama, darani sampean ngaji ra mesti entuk ganjaran. Mergo ngaji ku muk sunat, ngrumat bojo iku wajib. Saiki nakoni sunat tinggal wajib dosa. Berarti iki rombongan dosa atau rombongan taat? Ya jawab. Iki lho iki rombongan dosa atau rombongan taat?